Aku bisa nyisain ke wong tua. Boyo golek gawean malah gur ngeceteh dhuwit. Yo ora gawean. Aku nemu. Golek iki. Bali bali. Bali bali. Bali bali. Sisan dhewe, Mas. Namung riku-riku ndara. Nika. Iya. Matur nuwun. Oke, kula tak nyantoni. Yo, ngati-ati. Rasa kakan takon karmu mo ngamplayan aku heh kowe iki diwaduli karo anakmu ngono apa ayo opo anakmu kok sik to nek ana perkara iki tekokno sik bener e kepiye rasa kakan trikis arepku iki suwe ra mangan wong ayo ayo nek jalo tak kekek cangkemmu ayo ayo nek di papane ayo nek kene iki ngono apa iki boten ndoro boten nonton apa-apa. Apa kabeh perkara kudu dirampung kaya ngono kuwi? Mboten, Ndoro. Saiki bojomu ndi? Teng riya. Aku butuh ketemu bojomu. Monggo, kula dereken. Luwe becik saiki kowe ngaku. Sing wis nyolong kalung wasiat kowe yo. Dede kulo, Den. Saestu. Sarep sila. Kabeh bukti wis cetok. Bukti? Bukti nopo? Iki gelangmu to. Gelang iki tak temu ning kamare Nyi Demang. Niku pancen gelang kulo. Nanging sesaji kepungkur sampun ditumbas Butari. Wis pundi ndara sing kabeh wis tak lacak. Gelang iki pancen bener nggone Yuningsih. Ning miturut Yuningsih. Gelang iki wis didol marang Yutari sesasi kepungkur. Nek ngono, sing nyolo kalung wasiat mesti Yutari. Ngopo? Kowe ki arep ndi? Arep nang Yutari. Bali dhisik. Lah ngopo to? Kae lho. IP-mu si Sobri teko. Sobri teko? Hooh. Tenan. Tenan. Lah wis. Yo. Aku rumangsa tenan. Seneng tenan iki. Yo. Saiki kowe bali nang kadhuman. Ya buat-buatnya nuruti rasa kangen ku karo kakang. Weh. Kakang piye kabari? Ya saka pamujimu, aku Mbak Yumu lan para prunanmu padha bagas waras. Kowe kok aku iki diterke to? Terkene ndi? Ning pasar. Ora seneng kowe sak. Lah ngopo? Ojo kalah jowo ngono kuwi. Kowe menawa sik. Lah wong aku iki seneng ayu, ayu seneng. Nek aku ora seneng ngerti ki celak radiku. Lah terus nang ngono kowe. Oh kuwi ta. Kowe ngopo, Dinda? Kantone glutro tejo. Nang pinggir dalan. Ya wis tak lare. Ya ra bener.
ayo dong apa? Nara-nara wes dok gede-gede kok isih dorok. Nek ana apa-apa iki ora nganggo gluk ngono kuwi, dirampoke sing apik-apik. Wes, bali kabeh. Ayo. Woi, bali. Ayo, ayo. Dok gede-gede isih dok gluk-gluk kuwi. Kula nuwun Bu Tari. Kula badhe ngeterke niki lho. Bu? Bu? Bojomu tak dakwa nolong kalung wasiat kagungan Kanjeng Ratu. Pak Simbo, Pak. Pak Simbo. Pak. Bomo. Simbo. Aku siso mestekke. Menawa patine bojomu jalaran diracun. Lan sing racun mesti salah si Jisko PKB. Tama. Inje. Woi minen. Nari ko pulau aje misah rantoni kali tejo. Kulo sumerep bojo kulo meniko tesih nyapu. Lek ngono bojo misah urip. Inje. No. Lah kowe wingi nang ndi? Kulo wingi ten pasar. Ning pas kulo pamitan kali Simbok. Simbok niku tesih wonten ning pas kula mantu, simbok sampean mboten wonten. Dicok. Wingi nedi. Kula wingi gelut kali Rantoni kok. Gus. Nggih. Kowe wingi nedi. Kula sedina wingi main kertu teng Cakruk kok. Lan kowe. Kowe wingi nedi. Kowe ngapa to Kang dene meneh? Golek Mbak Ayu to? Ya ora. Aku golek kowe. Ngene. Aku bengi nonton wayang. Gim ya? Ora, kowe ngejak Mbak Ayu wae. Lah wong aku ngejak kowe kok. Lah mengko nek Mbak Ayu nesu piye? Ora. Aku ngerti lho lehmu omongan. Mbak. Ngopo? Kuwi lho. Wis rapopo. Aku dasar ora seneng karo Andika. Tenan kuwi. Engko nek simbok nesu piye, Mbak? Wis, engko simbok tak omongane. Aku engko kondo sing bakal kondo karo simbok aku. Tenan, Mbak. Hooh. Matur nuwun nggih, Mbak. Ya wis kan oke mangkat kok ndak slak wengi. Ayo melu wae, Mbak. Ora, aku nang omah wae. Wis kan. Matur nuwun ya, Mbak. Yo wis. Ayo, guys. Hati-hati lho. Ngerti lah, wayangnya mambeng ini apik lho, apik banget. Iya,
apik apa meneh, aku ya wis seneng. Mbak Yumu wis ikhlas. Kok kowe wis dadi pacar. Ya saiki iki aku ya melu seneng. Sekarang ini aku isih ngerti karo Mbak Ayu. Jenenge karo Simbok. Enak to kan? Iya, enak. Iki kowe. Aku karo Mbak Ayu mau iki jajal. Kepiye? Kowe ana perlu apa bali nang aku? Ya aku bali iki ya mung kepengin caos kabar karo Kakang. Rene aku iki saiki ra wis nyambut gawe ana ning negara, Kak. Wah. Kowe nyambut gawe nang negara? Welok tenang. Untuk pamungkine. Malah saiki dipindah ning kawedangan. Oh, iki lho, Di. Ya, iki tenun ya, Pak Yu. Iki kesenanganmu. Iya. Nas gitu. Ayo to Mbak Yu ora lali karo kesenenganku. Wah, ya mesti. Ya tempet-tempet. Iya, iya. Dita ya iki kanca-kanca iki. Lha muni arep do main nang kene dindani ora lek wis. Sido ora to iki. Gus. Piye lek? Kowe iki nunggu sapa nang kene? Kanca-kancaku, mau iki lek muni ngejak main. Ora lek do teko iki amene kowe. Dadi kowe iki saiki main. Heeh. Arep mesake karo wong tuamu to? Apa enak main ngene iki karo kanca-kanca lek? Orang ini duit ini suka ngerti. Wah, anak kuih rahasia aku. Orang oleh ngerti. Wih jalan ya. Aku tak nusul konjok-konjok aku. Paling doni ngonok aja lo. Wih jalan ya. Belum. Pasang. Ayo. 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 Kok kena kurang arung sasi kowe? Aduh. Eh, Mbak. Waduh. Ya udah.